Wilujeng pinanggih wonten ing renungan badinan GKJ Purwantara dinten Kamis Pon Surya kaping setunggal wulan Januari taun 2026. Kula Yosua Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 12 dumugi 11. Kanthi jejer pangajap enggal wonten ing padanging Sang Kristus. Injil Yohanes bab 8 ayat 12 dumugi 11 lan kewaca ayat 12. Lembaga Alkitab Indonesia tahun 1990 sekawan. Gusti Yesus paring dawuh maneh marang wong akeh. Aku iki pepadanging jagat, sing sapa ngetut mburi aku ora bakal lumaku ana ing pepeteng, nanging bakal duweni padanging urip. Mekaten Injil saking Gusti, rahi sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang dintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Wekdal enjing menika nggambaraken wiwitan enggal. Pepeteng wengi alon-alon sirna katut padanging surya ingkang medal lan maringi pratandha bilih gesang tasih dipun paringi wekdal lan pangajap. Wonten ing pangandikanipun menika Gusti Yesus ngatingalaken diri minangka padanging jagat ingkang paring pepadang tumrap gesang saben manungsa. Pepeteng ingkang dipun maksud boten namung kahanan ingkang awujud kasangsaran, nanging ugi pepetenging batin, raos ajrih, kebingungan, kalepatan, lan ngraos boten manggih arah ingkang sae wonten ing gesang. Kathah tiyang saged kemawon gesangipun katon rame lan kebak pakaryan. Nanging sejatosipun manahipun kebak wonten ing pepeteng. Ing kahanan mekaten, Gusti Yesus maringi janji ingkang nyataken, sinten kandherek panjenenganipun boten badhe kesasar wonten ing pepeteng. Nderek Gusti tegesipun nyerahaken lampah gesang kita dumateng panjenenganipun. Sanadyan margi ngajeng dereng cetha kados pundi. Padanging Kristus boten tansah langsung ngilangaken perkawis, nanging maringi padanging gesang, pepadang iman, kekiatan manah lan pangajap ingkang enggal. Injing menika pangandikanipun Gusti ngelingaken kita bilih pangajap gesang anyar boten tansah medal saking kahanan ingkang sampurna, nanging saking kasetyaning Kristus ingkang tansah maringi pepadang wonten ing saben wekdal lan saben lampah wonten ing gesang kita. Menawi kita tansah lumampah nderek panjenenganipun, pepeteng boten nate dados tembung pungkasan. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, paduka menika pepadang wonten ing gesang kawula. Ing enjing enggal menika kawula masrahaken sedaya lampah lan pangajap kawula dumateng paduka. Mugi paduka tansah maringi pepadang dhateng manah kawula supados kawula saged lumampah kanthi kapitadosan lan pangajap ingkang enggal. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin.